karo banyu sak kuwa pun balik malih ke jam rolas bengi Kembang Gading itu selama 7 hari. Iya rasanya awak. Wes rasanya awak enteng kaya mabur-mabur. Tapi sampe gawe. Tapi enten kernete. Piye? Jadi yo ngerasa anu. Ya ini mantep gitu. Ini lak Padang Pak Fak. Nggih, ya alhamdulillah ini kok wes. Tenan jane iki. Yang mboten berjaya, tolong dino wae. Tapi ngene iku, Mbak Gading itu. Mbok. Wena apa sasane? Tapi mau nang mboten berjaya. Nek tolong dino yo dino 40 wae. Niku dino 40 Mbak Gading itu. Nggak renyah-renyah kepada yang tanglet nopo fungsi ini muteh itu udah menopo asli nih bapak nopo tergantung muteh niat muteh tergantung niat itu ya muteh nge masalahnya sedaya amalan sedaya niku enten niku ini enten niat ini niku damel niat sing poso muteh niku sing di damel nyuwun nopo nopo bisa ke terus nih poso weton nopo poso weton ya kelahirannya awake dhewe yo. Niku malamnya niku sing niku jam 4 sore ngoten niku pun mulai nek sakit. Mulai nggih. Mulai. Ngantos jam magrib bijing. Niku niate sun ana tapi caos dahar sedulurku 4-5 pancer sukmo sak roh-roh raku sak jiwa lan rogoku sing kerwatan lan sing ora kerwatan sing kerawatan lan sing ora kerawatan. Niku. Mboten tilem Bapak. Toh tidak tapi nubuter sakit nubuter nopo-nopo nggih nopo paling tidak itu harus jam 12 ke atas bukone nggih biasa Pak. Nah niku jadi niku sakit di damel biasa nggih sakit damel serius niku mboten jam 12 ke atas harus diusahakan wayai mulane enten unen-unen. Ojo turu sore-sore ana dewa nglanglang jagat nggawa bokor kecono isi rejeki lan sanesan siji. Juga ngilmu kasampurnan, ora kok ilmu kanuragan, Bu. Ilmu ilmu kasampurnan. Maksudnya kasampurnan ning dumadine apa IDB. Godhon wong loro lho. Telem iki sore. Berarti nek damel lari-lari tasik M6 ngoten niku nggih tiap kelahirane digenggen poso sae apa nggih. Nggih digenggen poso. Sak ora-orane niku nek saged senajan utuh niku luwih abdul poso weton timbang poso nek jare wong Jawa lho timbang Senin Kamis. Nggih. Kanjeng Nabi poso Senin terus kan lahir di Senin Senin. Lah itu kan aku selalu berpuasa pada hari kelahiran kula. Okay. Sak dunyo kan kelahirane mboten Senin toh. Nggih. Tapi nek kuat, Bos. Iya sih. Tapi nek kuat. Iya. Nek gak kuat terus piye? Iya lah, Cak. Pakno awake dhewe-dhewe lah. Nggih, nek berarti nek pemula-pemula biasanya ngoten niku nggih. Cara niku kan poso biasa. Nggih. Akhirnya nopo sing rasane ya sing kanggonan. Apa kekarapane bakal dituruti kali bisa lah. Gayuane nopo nggih, Pak? Nggih. Berarti asline panganane sedulur papat niku nopo, Pak? Panganan sedulur papat 5 pancer kawake dhewe nggih niku wau. Cara niku ngoten rasa sing ngene sukmane sing niku wau. Dadi awake dhewe kan poso. Nggih, nggih. Sari-sarine sing diposoni awake dhewe mau. Dene wong gaib niku kan panganane kan tetep kok. Mulane kadang kala enten sing takut sejatine panganane menungso sing sejati iki apa? Sandangane menungso sing sejati iki apa? Panganan ini sing menungso sejati awak dhewe ngene kuwi ibaraté tumindak awak dhewe sing bener. Nggih. Enten sing jenenge rela narimo timun sabar lan budi luhur. Niku iku junggangane awak dhewe. Panganane awak dhewe eling percaya lan mituhu. Eling percaya lan mituhu. Mulane nggone tulisan wong ngene kacane mantar kuwi aja lali. Dadi yo tansah kelingan. Heeh. Malah tulis iki jenenge praktis iki.
ya Allah, muka-muka ora ketemu ibu-ibu peteng keri belok kanan. Biasanya ini gue pesan lo po, kadang kalau di rating carry belok kanan buat pawok, tapi ngamen tau cuma baik. Mungkin sering jadi bener jenengan. Tahu sih mergai kayak nani gitu, kak Chris asli cilik gue didi ya, bakas gue. Kau artinya semelah tau po? Semelah. Oh nama untuk dari si semelah. Semelah itu kan aslinya kan jari wong Jawa kan semelah, tapi aslinya kan bismillah. Bismillah, nah ya kuih bismillah. Gak semelah? Mboten? Orang ya bismillah. Masalahnya apa? Tapi lo artinya? Artinya kayak gini ku. Semelah sebeda segera zaman kondisi. Misalnya ini, iso bismillahirrohmanirrohim. Kuih semelah itu ya bismillah. Enggak ya bismillah, tapi kan artinya sih ngomong bismillah. Artinya sih ngomong kan dilantaran. Sudah ya mau. Beda mana? Saat ini kan kurang piye fase bocah-bocah. Nggih. Tapi mandine. Mandine ra kaya wong jaman dhisik. Moko napa teko nggone cedhek karo Gusti Allah tenanan. Ngene iki. Semerge ra kene iki. Ora kan. Baik kula nek niku mau SMP lah, tapi ngene sabda pendeta ni man. Kaya kaya. Niku tapi ana montor kenter nang munggah kuyan tetep janji kena tetep selek. Niku lho tetep selek mundur lho dadi sempat dhuwur. Ngarep ora ono. Jane kurang piye ini sing jare pamane. Kudu fase-fase yo. Apa fase kan jopo? Nggih. Jerone ora pas. Ngalamin nek maca Fatihah e maca. Nggih, sapa wae sing iso maca bismillah. Nggih. Isek ora dikritiki. Bisa nih. Anake kula iki maca bismillahirrahmanirrahim yo fase. Bocah. Tapi kan sedewa kan nek mboten ana satrumi kan tetep. Terus maksudnya artinya apa? Nah, nggih, lari-lari dek winginane niku lho, Abak. Kok malah sing kan kula ndamel kalih tim niku sing lomba niku. Jane miturut kula sing ngancani lari-lari nggih. Sing tim pertama niku sing menurut kula juara. Nah, kok malah adike, Pak, Bak. Gak masuk akal belas, tak takoki jare dilangkai ibuke. Lah mboten jenengan aturi. Nggih, kula criyosi menan. Kalau ada yang berani seperti ini ceritanya Mas Andi ngoten kula nang dilampahi nangis lho Bapak. Nggih. Ten hotel kula nangis. Ajaib luar biasa. Nggih. Masa. Dengan ibu yang sepah nggih. Dengan ibu bener-bener mati tenan. Nggih sing kula nyatakno nggih anake kula dhewe niku. Nggih. Angger niku dilangkahi ibuke. Oh dadi polisi arep lomba Lamongan dilangkahi ibuke kok. Alhamdulillah nggih kayak menang kali gitu. Tapi dilangkai dari rumah sakit lah nomor telu. Ya iya, mencari orang rumah kok. Kan pas Mbak Yuni operasi. Jadi dilangkai ibu nih. Dengan ibu jadi mati menang kok. Iya. Anak orang yang beda raupi dalane mas. Mau sandra, apa? Dinatok itu sih. Dan bener-bener amin sampai jagung bayi. Tapi ini orang wayai ya. Jadi ini orang hidaya mbak harap. Apa-apa ya. Aslinya itu kuncinya nang ngene Gusmit kuwi. Gusmit sing angel kandhane, angel pomponane. Rubuk pol kok. Ngger aman karo rubuk. Wes, lah bisa jane ngisem merap Gus, tapi wes beh, karepku tak babati rubuke. Ono muni ning ngono to, nek rumayane. Rubukane rumayane babati. Ya panggah rum. Ya tetep rubuk. Tetep rubuk. Menek tetep wani nang hidayah ketemu Gusti Allah pira wene. Masih kok okay. Babati nek rum lek hidayah kru yo. Yo. Panggah tukul. Nek iso turu cah. Jadi nek iso aja nandur suket. Mega apa nek nandur suket tukul mesti gerumbul. Suket teki. Nek nandure nandur pari, tetep tukul pari tapi tetep diwatun mudinan. Harus diwatun supaya apa supaya resik subur tanduran yang mau. Waktu ini apa ya kesandung saya menunggui sodako awake dhewe ini ke waktu nanti. Ya tak ragu suket teki pikir kayak ini. Lalu akhirnya dipikir ya mumet tenaga so. Rasa dipikir. Rasa dipikir. Antem badak iwa. Lah ini nes kita antem badak itu mesti jeblok. Lo ngomong kuih mangga ngarte-arte yang kena sini kan ukoro sonang wali soma sini ukoro ini babate babate si are luas ini ukurane omongane wali songo kuwi nggih yo koro-koro sing suketeki nang rene ngono biasane
kayu.